Oma dawa kamare ana 3, lokasine iki nak Randu Padangan rek yo. Cidek karo iki lho rek yo, Pakal Beji PDAM. Sepilo lingkungane sik cak engko dikira tonggon karo Demit lho. Dawa ukurane 5 kali 18. Fase depane wis apik polo mae rek yo. Mobil pelos nang kene mlebu iku. Soalnya apa rek yo? Karpote gede, Pajero Innova Fortuner masuk lho. Fase depane batu alam yo. Full lampu sorot yo, listrik entek iki rek yo, gaenake rek yo. Nah terus ndok kene iki kena gawe parkir sepeda. Lah, wis apik polome iki rek yo. Fase depane yo apik, modern kekinian rek yo lho. Ono les-lesan ngene iku apik yoan. Terus ono terase nak kene iki. Lah, kusene nggih full alumini kabeh. Langsung masuk ae cak yo. Iki pintune durung dipasang iki rek yo lho. Wih, apik mewah yo rek yo. Ruang tamu nih full wall molding yo, plafonnya diukur mau welip, ono jendela permanen nih. Padahal iki posisi listriknya mati, tapi cahayanya sih panggah masuk rek yo, lo full wall molding kabeh rek yo. Soalnya apa ukurannya gede jumbo, 5 kali 18 lah. Lanjut ya, ini kamar pertama nih, gede kena gawe cilik gawe kupu-kupu yo rek yo. Ojo lali ditukono gorden lo, kini ono jendela nih rek yo. Ning ade gorden sarenge bojomu suweken. Totalnya kamarnya ono 3, nduk kene ono ruang tengah, iki kena gawe ruang keluarga, ruang meja makan kena sembarang lah atur dhewe. Plafonnya drop ceiling ya wis diukur. Nah, iki gawe iku rek ya, nggih. Apa center rek ya, soalnya listriknya ku mati rek ya. Nah, lanjut nang kamar keduane lho. Wis plafonnya full drop ceiling rek ya. Lanjut nang kamar ketiga. Loh, kamar ketiga nih plafonnya yo drop ceiling ya santai yo. Gede-gede kamar iki rek yo. Terus nang kene iki ono minibar ya yo. Nduk kene kok kena gawe deket-deket apa kulkas, deket barang-barang, minibare, terus iki dapur rek yo. Lah enake maneh nduk mburi iki ono pintu tapi sepurane rek yo dikunci ambek wonge rek yo. Nduk mburi iki ono area iki rek yo, area terbuka lho kena gawe apa jenenge? Umba-umba, ndukure los, terus ono kamar mandi sebelah kono iki rek yo. Wis ndang digas rek yo. Omah iki ready unit, regane 420, nego ukurane 5 kali 18. Kamarnya ono 3. Lokasi nih iki nang daerah Randu Padangan rek yo. Daerah Banyure Pakal Beji PDAM ngono iku lho rek yo. Wes, nah menek pengen takok pengen survei lokasi langsung ae be nomor bio profil gak sungkan gak usah cinta. Tunggu seram kabeh urip sama-sama kurang siji jargo. Bye bye.